Bagian sini. Oh. Monggo Pak De, ingkang badhe beksan jejogetan derek kunjuk kagem panjenengan monggo. Aturan samangke majeng wonten saking pagelaran kanca-kanca saking cas matur sembah nuwun. Oh. Monggo Pak De. Monggo Pak De. Ngateng kabeh ayo. Pasukan batiknya. Oh. Ayo tambah meneh. Monggo Mbak Anggi. Coba didangu setunggal mboko setunggal paring asma sinten Pak De Pak Diku. Engkang sebelah mriki sinten Pak De? Pak Jiwadi. Sebelah mriki sinten? Pak Sobiri. Pak De Jiwadi kali Pak De Sobiri. Ketok kandhane piyantun Purwodadi sragen iki. Ha nggih Pak De. Kulino Nayup. Ya. Oh.
Pak De Sobirin, Pak De Jumati monggo hae. Pak De Sobi. Hae ini wonten kalih lho. Mosok koncone ora Anggita ora Pak De Sobirin monggo hae. Monggo Pak De. Nah. Jatutan sajroning ati tetan lekar sayang marah ati aku kowe dadi karma bergulir ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun Pak De Jumati. Guling. Ampun kakak. Enak diantar ke. Oh. Wah. Lo. Hop. Hak. Lah. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Nyatane paling ulon, apa setiane kelakon. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Lara disampirke, emai cerah orang ngampirke. Dan datangnya lintang dari mata turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke Penak ya, hati. mbakmu. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Mangan roti entek limo, salat ngaji canda agama. Ayo Mas, Kicing miring ayo deh. Kicing miring mangan graji entek limo salat ngaji cakake agama. Ayo deh. Kicing miring ayo deh. Kicing miring ana tembok ning salone jarene kapok lakok njaluk meneh. dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Oper sih Mas, yen sijine. kicing miring. Joko pon setengah limo, nyuwun lepat nyuwun pangapura. Ayo nduk kicing miring ayo nduk kicing miring ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Wow, ini. Ada serampat mas. Hop, nah, Toto Siaga. Toto Pade, Toto.
Jadi ya panjenenganipun Bapak Sumadi kepanjenengan Bapak Subirin matur sembah. Dan tentunya juga terima kasih matur sembah mangga. Janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanku Tak korbanake jiwa lan raga
ya. Saski siji murah ya dah. Murah, Gayeng, gayeng. gumyak, guyup. Pemainnya yo jos. Ganteng kabeh. Ganteng kabeh. Awang lanang ya. Lah lanang kabeh lah nek Sing wedok ayu. gur siji. Penyanyi karo tukang sound system. Ora siji berarti Jensen iki. barang. Au. Yo. Siap. Janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye ayo ya tintekke mongko Kang Mas katresnanku kekasani dan bisa tinuku condok lan prasetyamu lulus Raharjanda. Dugi panjenenganipun Mas Gondrong saking Depok. Siji mboko siji diaturke, sing penting urut. Siji mboko siji, sing dhisik tak dhisikke sing keri sabar. Yuk Mas. Pake ojo gondelan ojo gondelan hae ya lali janjine. SMS rambanesi kowe tak telepon malam
arisan, Bu. Arisan, Mas. Mas Sapar. Sing kene. Aku ora, Bu. Mas Togar. Janjane Os. Alayong alayong atiku sejana luwih kencang karo rondo liya. kangen ning ati ya. Kangen ning ati monggo. Mas Gondrong saking keluarga besar Depok. As. Selawase kowe lunga pamit karo aku. Alayong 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 Wong ayu bebujanku hati susah kangen liramu ora beda rasane atiku alayong alayong ora Rino wengi ati kapan kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani AE kewajiban.
iso hae meneh. Hae Mas Gondrong. Duda harapan ada yang diminta. Bar iki bablas nih tata sing tresno sikan Mas. Tete sing tresno nggih. Aja semalam. Hop. Sing monggo Mas Pardoyo. Monggo. Ayo. Monggo Mas Pardoyo. Mas Togar sabar. Bubar niki. Siap. Setor. Hae. Lagi ben enteksan Mbak De. Tembang Tresno Mas. Rasa tresno. Mari kita tembang Tresno. Kembang Tresno.
Aja goyang lagi yuk bro. Tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setia marang aku nyatane nyusahke atimu. Matur thank you, siji makasih. Untuk Bos Komar, matur thank you, matur kasih. Lewung garap Samboyo. Lewung Samboyonan, Samboyo. Garap Samboyo. Mas Tokar Samboyonan Mas. Nalikane sepisah
Mas Gondrong. Apa Lara? Jolke. Iku entek kabeh. Ya. Ora warung piye. Ya aku apa sih? Nah. Bener omong Mas Supri. Iki pasanganku mamarku
Sor. Sor Mas. Aku tangannya kosong. Lilo aku kudu